biar Gembong Bawono tetap berkibar. Junior, sang penerus Gembong Bawono. Radio Bocohan Pribadi, luar biasa Kang Joni. Halo, ayo lemah karyo sing tenanan. Masih dalam pantauan Sang Jenderal Gembong Bawono, Bocohan Pribadi. Oke. Sesi pewangian, sesi pewangian, lakon di siang hari le, di tata sing becik le, layo ngono. Yo, masih bersama Gembong Bawono. Ada Tole Pijar le, sang penerus Gembong Bawono, Bobo Markasa Junior. Yo. Bayo. Hati-hati nak kau. Tetap berkibar. Bayo. Ayo lagi lonjongmu. Oleh ono le jajal dulu le. Iya, bersama pasukan Gajah Mata Hitam. Ayo Basi, ayo belungan tuwek ger. Ini jajal dulu deh. Ayo, dulu kawak ini. Hot. Sasretan tok ya. Hei,
Ayo Ger, masih belum tua si Russo ini Ger. Ayo. Cara jelobo. Ayo le, pendadaran kawiwitan golek ono maneh glondong mulai. Dijajal gulune lah wonten Kang Joni. Ayo sing duwe sapi iki le. Oh. Masih bersama Yapto pecut sak jarane. Sak kembange nak gedia disiagane tolor. Yapto le. Disiagane ger. Yapto pecute le. Ayo sak jarane. Pecute le. Siap no, ayo pecute le. Pecut sak carane, siap ne. Ayo. Hey. Ayo, kasih jalan. Ya, la. Dikasih jalan, Gen. Hei, Bapak. Ini, Ger. Hei. Yeay. Ayo,
Iya kok ke bawa nomor buka mikir. Ayo Kang Joni, teter dalam menika. Ayo. Yeay, Ayo, disambelek ke Kang Joni. Sewu kembali konco-konco Sinoman. Mohon dikirim 1 kerdus aqua atas panggung. Untuk rekan-rekan Sinoman, minta tolong dikirim aqua ke panggung. Hei, terima kasih. Ayo ger, di rumah kiseng tenanan. Ayo ger. Ayo ger. Aus. Bisa kali. Aus. Kepas, kembus aus. Ana gendong rumeksa ing wengi. Teguh ayu lebuta mring lara. Bilai kabeh. Jin setan datan purun panluhan tan ana wani. Piwah panggawe ala gunane wong luput gening atemahan tirta. Malih ado kang wani parah ngarah mring pami. Bojo guna mansita. Kebo Bakwono. Kebo Bakwono. Kebo Bakwono. Kembangnya protol bersama Kebo Bakwono. Awas! Dijengkelin. Aus!
Oh, oh, oh. Iya. Awas masih kecere masih. Ah. Yo. Hei, kembali kami Har Mitra nih. Sang terus kemong bawono. Putra di bocohan pribadi. Ayo. Rakun lu, Mbak. lah ya ngono kata Kang yo. Sang penerus jenjale kemong bawono. Langsung apa kan kami? Bobo markasan Oh, bocohan pribadi. Oh, oh, oh. Hai, yo. Ais, je, Oce, Ais, siap. Halo. Hei. Oh iya. Ayo ger, bah power iki ger. Sing duwe Papua nu gini ger. Are iku rek. Sing duwe rambut rono lu. Iya. Lah. Os. Yeay. Os. Hey. Os. Oleh ono ger. Awas. Ih. Saya nggak tembur dong. Dengar dong. Awas. Ih. Sama Om Singo. Hening lah. Hei. Awas. Jaga laut dong. Loh. Lah iki Yo, sing kejo. duwe sapi le iki le. Jaga dong. Iya. Loh. Yo kemong kemong bawono. Hei. Out. Hei. Hormat aus. Gabrak. Ayo le sak leteng iki le. Sak leteng ger. Ayo, action di sini. Action nih. Aduh, awas. Sing duwe Bayar. kawat gaji tok. Ya, Woi. action duduk no. Go. Yeay. Loh. Apa Om? Apa nih? Kurang siji. Kurang dulu. Oh, Ada ya. orang sebuah dulu. Iya, berasa. Sebuah. Lah, sing duwe sapi ger. Oh. Action nih. Ya. Oh, Aus. Ya. Aduh, turun. Hei. Betul. Masuk belakang dulu. Hei. Tuh. Aduh. Aduh, gempa nih. Aduh, masuk belakang dulu. Borak. Aduh. Eropa horak apa nih? Hei. Aduh. Silakan. Detik ada protol makan dong. Iya. Ada trio poinnya kemong bawono. Hei. Onsing. Ayo onsing. Aduh. Ilu. Aduh. Tuh, Gile. kaget. Oh, nah.
Mbah Setan dilawan. Ojo sembrono ya le. Aja sembrono. Tenanan. Apa penjalukane bae turut ana. Lah kudune ya ngono to Kang ya. Ora ngono Mbah Demen. Ayo giliran berikutnya. Gak dituruti perotol gegere. Rotol kabeh. Protol ya. Protol. Rotol. Nah, sip ya. Balungane protol sing ketung e. Tularan protol. Sing duwe sapi le. Ayo to. Ya. Gak nurut gegere protol. Selip boyoke garis sabak. Iya. Belur. Hah. Lah kate. Bisa. Hah. Yo. Oh. Giliran berikutnya. Ayo le. Ayo tol sapi. Mana ger sapi ini ger. Hop hop boleh. Hop. Iya. Loh, Lawan. apa ger? Lawan. Awas. Duh. Dodok wedine dek tangon. Lah. Keliru. Mbah Setan. Keliru. Bang. Om Singo. Loh, Dikawak keliru. Bener no. Lah. Ayo, Tidu wis. foto gede ini ger. Oh, ada. Beri dong. Aduh, mana? Terus. Lain terus. Salah. Terus. Salah le. Lain kok tepat wis. Yes. Hey. Ayo. Ayo. Ya. Gak krese. Tak sakit. Gak kroso. Nah, tak kroso. Kroso ger. Tak kroso. Manis, sableken le, ketno le. Kayak ono. Gak kroso. Tolong. Tak sakit. Oh. Aduh. Tak sakit. Tak loro le. Tambah ono le. Gak loro. Tambah ono le. Gak kroso. Gak kroso. Tambah ono, tak kroso. Ki opo ki? Tambah ono. Ki kroso ki? Tak sakit. Oh, sakit tibake. Tak sakit. Kroso ki? Piye ki kroso le? Oh. Ayo le. Kocok Tambah ono, Le. Kaya iku le. Iya. Tambah ono le. Ai. Ah. Oh. Lho. Ayo, wayahe wong rebes Ayo. kabeh le. Ngapusi. Tambahin ngapusi. Lopot. Lah. Terus, Bah. Terus, Bah. Lo jadi wales. Aduh. Aduh. Ada dibales modelnya. Tembak. Ojo ngono, Ger. Bro. Yo. Oleh ono le. Wadah ono kene ganteng le. Oke siap. ya angin cekot, ya angin. Permintaan gak usah berot deh. Ya. Kalau diudah iya jalan. ya angin cekot, ya angin. ya angin cekot, ya angin. ya angin. Aduh. Barang bukti. Ayo. Lah, Aduh. konangan toko wele ya.
Mas. Awas. Bentar, hei. Bentar. Loh. Loh. Tersangka kan. Oh. Ayo Pak De. Lah, tiba singo gak dengan ngene iki biasa ya kan? Iya. Kisah-kisah dipelamir le. Biare. Ayo kok singo kayak tau bakalan. Ayo le. Belang pirang putih Dua sebra. Kayak kacau. Dam. Asine gak ada ngene iki kan. Om Sing. Kene. Aduh. Awas. Ih. Sing nurut yang bae deh. Hei. Aduh. Lah, Iki ger. giliran berikutnya. As. Golek-golek sing gablek dhewe iki le. Sing gablek dhewe iki golek-golek le. Udah metu sapine le. Ganteng nek kentok rek. Dong. Gantenge kaya Arjuna, esemane kaya Katuwaca. Gaya iku lah. Abu. Hei. Nang muneng golek dodo areke ganteng rambute gondrong. Abu. Lah kelas berat. Iki kelas berat ya. Iya asli kelas berat. Hei. Dibantu ya. Aduh. Om Sing yang punya tinggi badan 2 meter 25 cm. Iya. Saya boleh. Roto sebo arele 2 meter selawe. Apa wis? Sak rambute. Sirep. Iya. Sing manut to, Ger. Mas, Manut to marah bae yo nak ya. Lera banget belor kowe. Aduh, apik kan. Topok kan. Lah, hei. Akhir. Ayo kene le. Aduh, Lama nang bae le. nang bae le. Yang baik. Ada singo. Hop. Ada singo. Hop. Wer. Wer cawer. Apa sih? Bayaranmu kayak itu kita alami tidak cukup. Benekno ayo, tak teren nang tuan rumah ayo. Ayo benekno. Dudu aku germu iku ah. Wasno singo wedi ora. Aduh, Ora putune tok. bau. Abu. Ais, bodoh. Fokus rambutnya. Ayo. Oh, Hei. ini. Piye to ki? Wani mau coba di setan. Kok temenan. Temenan ah. Iya. Lawanan. Cekno. Apaan iki cekno? Yo bae tekno le. Cekno dong. Iki. Pasukane rezeki ora sapine situ. Gak krungu blas sapine ket mau. Iki koyo Bang Nabi ngono ki. Ayo. Lawan le. Lawan.
urusan di kono le. Aduh. Oh, Ayo ki, sapimu kono ki. oh, Ayo, oh Ki. balik. Ndak wani ger. Sapimu tokno ki ya ki. Sing mau mlaku koyo ku. Ya apa. Sing mau mlaku teko kono koyo sapa jaremu? Sapa? Teletabis. Aduh do. Mosok lalapo le. Wah. Oh, iki lho. Mon iki. Bu. Halo, sing bulan besar golek belean. Ya maklum kelas berat. Ayo, tunjukkan suaramu. Iya. Ayo. Wani slawe. Langsung Ayo. munggah pickup. Lawanan. Mana sapi ini le? Wah. Besok Selasa nang pasar Krai Didol. tak blantik mana ayo. Mana yang muni? Abu. Ile iki digo nang jagal iki. Lawane. Bayi kepok yo. Cokotan ya. Abu. Gendongan ra. Susonono dong. Ayo angkatan le. Aduh. Awak ger. Loh, Iya, awake gede. iya. Awake Awake gede geger koyo blabak. Apa? Hei. Sopo guyu Mas bener, Mas? Guyu rek, Mas iku. Kok pincang? Ayo le, sapine. Hah? Sapine kok lamar sapine. Loro. Kok ndak wani kok? Kok ndak wani? Ndak. Aku ndak wani mulih we. Loh. Oleh ngono. Ayo kari ketuae iki le. Ngakare. Ayo, Le. Waduh. Wayahe Dantone tampil iki le. Dato. Ketua arek-arek ngono lho ki. Lho kok dikoco sik mo? Mano kopi tubruk e. Hilang kopi ini garet tubruk e. Ayo Ji. Kroso ki. Kroso. Opo? Ayo, ndak apa lagu dhewe morong iku le. Dos pundi Yayi? Dos pundi le? Lah kok menggok? Ya apa jelasno sik. Kalau kopi letek-leteknya jangan dikasih ke aku. Sing Buah ndi, sing ndi? kendang. Oh, zombie. Oh, sini kamu tak idak Oh, nanti. jenenge oh zombie kok. Ayo. Piye le?
Sing mabuk iku aku lah apa kowe sing tiba? Tampane awakmu aku to. Loh. Oh. Aduh, oleh tamparan maut ger. Ditembang nasi. Lah, ayo ger. Iya, ayo. Ada di pinangan itu pano trio gemoy ini kayak bong bawono, ya. Congklok mantene le. Ayo mantene tuh pano trio gemoy.